Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala habibillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Yang terhormat dan yang mulia para alim, para kiai, para ibu nyai yang senantiasa kita muliakan, wabil khusus pengurus takmir Masjid Jami Baitus Salam Maribaya yang beserta seluruh jajaran pengurus masjid yang kita muliakan, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili yang kita hormati, seluruh perangkat desa yang saya hormati pula, para bapak, para ibu semuanya yang rawuh, yang hadir di majelis haul menika, yang mudah-mudahan senantiasa mendapatkan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para rawuh, bapak-bapak, monggo kula lan panjenengan sareng-sareng nyaosaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu menika kula lan panjenengan saged ngrawuhi acara haul. Mugi-mugi rawuh kula lan panjenengan sami menika benar-benar dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan indallahi ta'ala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah, ternyata di Maribaya ini ada masjid yang besar sekali. Bu, saya sudah keliling kemana-mana. Demi Allah saya persaksikan, saya belum pernah melihat masjid yang persis ini, tidak ada. Halo, percaya apa beli? Saya ya, orana masjid sing persis kayak kiye orana. Kene tok masjid gede kayak kiye, lambruh sing salat neng kene apa penuh napa sak baris? Penuh nggih. Sampai luber sampai terasnya teniki. Masya Allah. Mbuh sing bener iki sapa jarine ketua takmir ora penuh. Tapi jarine sampean bisa ning ngomong penuh. Hah? Oh nek Jumatan. Ya wis minimal ya muga-muga
jamaah limang wektu niku sing paling penting kula jenengan saged ngramekake makmurake masjid. Allahumma mumpung isih urip. Bu, mumpung isih urip. Jangan sampai kita naik ke masjid pas kita sudah tidak bisa apa-apa. Munggah masjid sekali-kaline munggah masjid niku pas wis mati. Ora salat ning malah pas di salati. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mula saya sering mengumpamakan masjid yang dibangun bagus-bagus seperti ini, itu nasibnya masjid itu seperti keranda mayat. Ngertos keranda, Bu? Bahasa kene apa? Katil. Jangan sampai masjid ini nasibnya kayak katil. Ngertos katil? Sing kanggo nggawa mayit niku to. Di suatu daerah ada cerita di perumahan yang baru, RT-nya baru, RW-nya baru, belum ada rukun kematian. Pak RW-nya pidato, bapak-bapak, ibu-ibu, kita semua warga sini belum punya katil. Mari kita bersama-sama urunan membuat katil. Setelah katil jadi, terus dibawa rapat RW bersama para warga, ketua RW pidato, alhamdulillah katilnya sudah jadi. Siapa yang mau naik pertama? Anak sing gelem apa beli? Ora gelem. Itu sama dengan masjid sing dibangun larang-larang koyok ngene, terus ora pada munggah mas. Kuwi berarti masjidnya kaya katil. Muga-muga mari bayan iki masjidnya rame syiar krono ngramekake salat ibadah salat limang wektu. Allahumma. Para ibu, para bapak ingkang kawula mulyakaken, iku nomor 1. Nomor 2, monggo kula jenengan sami bersyukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan taksih dipun paringi panjang alhamdulillah ngendikane setunggalipun ulama dawuhake ora ana nikmat sing melebihi nikmat waktu. Nikmat sing paling penting niku nikmat isih duwe waktu. Loh, kenapa kok nikmat waktu ini paling penting? Nggih, Pak. Sebab semuanya itu kenikmatan-kenikmatan yang lain akan bisa kita nikmati kalau kita masih punya. Ora ana sing jawab. Semua kenikmatan-kenikmatan bisa kita nikmati kalau kita masih punya. Saya kasih bukti Bapak Ibu sekalian. Bu, anak Banser ketemu Fatayat, terus akad nikah jam 10 akad nikah nang masjid, terus kemudian resepsi sampai jam 1.
Lah bengi-bengi arep napa nggih? Arep turu. Arep malam pertama. Nek turu ya ora malam pertama. Arep malam pertama lah kok pasangane sing siji napa? Mati. Bisa enggak pengantin baru ini menikmati malam pertama, bisa enggak? Enggak bisa, karena apa? Satunya sudah kehabisan waktu. Halo? Bu, Pak, jenengan ono di antara kita yang sedang misalnya inden mobil, pesen mobil ning gone dealer nang Tegal, pesen mobil Pajero, kertas Pajero Pak, panas njaba, dijanjikan akan datang mobilnya besok hari napa niki ngenjang niki, hari Kamis jam 10 pagi mobilnya akan diantar oleh dealer. Tenan Pak, jam 10 mobilnya teko. Lah kok jam 12 sing pesen mobil niki inna lillah wa inna ilaihi. Bisa ndak dia menikmati mobil yang sudah dipesan di inden lama itu? Mboten saged. Kenapa dia tidak bisa menikmati itu? Karena sudah kehabisan. Makanya nikmat waktu niki nikmat sing paling ageng. Bahkan para rawuh tak ceritani, sampai uang niku iso imane ditampa napa mboten niku tergantung kepada masih ada waktu yang cukup untuk beriman atau tidak. Riyen niki sekedar cerita mawon, biyen ana wong presiden sing presiden niki zalim sanget. Wah, nek karo rakyate niku senengane miloro menyakiti rakyat, senengane ngrampas kebahagiaannya rakyat. Siapa itu presiden yang terkenal zalim itu namanya? Siapa Bu? Siapa Pak? Namanya sapa muni Prabowo gini. Boten niki ora critakno Prabowo. Namanya didakwai kali Nabi Musa dikongkon iman, bahkan didakwai Nabi loro kon teko ning gone Firaun, inggih menika Nabi Musa kalih Nabi Harun. Wong siji niku lho sing dakwai nabi loro. Wong maribaya semene akeh sing dakwai wong siji, wong sebab wong kene api-api. Allahumma diceramai wong siji cukup, wong semene akeh, wong pinten niki, wong 10.000. Alhamdulillah. Tapi Fir'aun wong siji niki Pak, untuk mengajak dia beriman butuh 2 nabi, namanya Nabi Musa dan Nabi Harun. Tapi didakwai oleh 2 nabi ini, Fir'aun tetap tidak bergeming, dia tetap tidak mau percaya kepada Allah, bahkan dia ngaku dadi pangeran. Nah, singkat cerita, Nabi Musa dan para pengikutnya ini
terus disakiti oleh Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa dan umatnya dan pengikutnya kemudian pergi jauh. Sebab nopo? Dikejar-kejar oleh orang yang namanya Nalikane Nabi Musa beserta seluruh pasukannya beserta pengikutnya dikejar-kejar, maka kemudian beliau bersama kawan-kawannya terdesak di pinggir laut. Nalikane teng pinggir laut ngeten niki Pak, wong-wong wis do susah kabeh. Sebab napa? Pasukane Firaun wis ketara ning mburi kanake wis arep tekan kono. Kabeh pasukane utawi pengikute Kanjeng Nabi Musa sami matur, Musa iki piye sa? Firaun wis meh tekan kene, awak dhewe iki ngarepe laut, burine Firaun iki bakale awak dhewe arep kena kecekel karo Firaun. Piye niki sa? Pak, niki meneng niki ngrungokno napa ngantuk niki? Ngrungokna nggih. Bisa dilanjut? Bisa. Wah, bareng ngoten niku Nabi Musa sebagai seorang pemimpin, Pak. Lah niki pemimpin sing hebat niki. Ana anak buahe kok piyambake niku padha susah. Pemimpin tampil ke depan dengan mengatakan, "Tenang. Qala ma'iya rabbi sayahdi." Dari Nabi Musa, Mas, Mbak, bapak-bapak, ibu-ibu tenang, ojo kuatir. Allah bersama saya. Dia yang akan menunjukkan jalan keluar dari kesulitan ini. Tenang. Niki Pak pemimpin yang hebat, rakyatnya susah, niku pemimpinnya meyakinkan kepada masyarakatnya, ojo kuatir, aku duwe pangeran sing bakale membantu menunjukkan jalan keluar dari masalah ini. Akhirnya Nabi Musa diperintah oleh Allah, disuruh apa? Disuruh memukulkan tongkatnya ke laut, lalu kemudian laut itu terbelah ke kanan kiri, lalu tengah-tengahnya kering, lalu kemudian Musa dan pendereknya niku ngelewati laut sing wis garing niku. Firaun sampai di pinggir laut. Firaun niku sempat mandek, Pak. Mandek Firaun niku, mandek. Ini jangan-jangan jebakannya Musa ini. Semuanya berhenti. Aslinya Firaun niku mudeng, Pak. Nek niki mengandung unsur nopo jebakan. Bareng mandek niku, Pak. Gusti Allah memang maha pinter untuk merekayasa ini. Akhirnya nopo Gusti Allah ngutus malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki numpak jaran. Jarane jaran wadon. Lah sing ditumpaki Firaun niku jarane lanang-lanang. Malaikat Jibril niku nglancangi pasukane Firaun numpak jaran wedok mlebu tenggene laut niku, dalan sing wis garing niku. Lah jaran lanang weruh jaran apa, Bu? Ngintil. Kayak wong lanang angger weruh wong wadon apa? Ngintil, Pak. Iki jaran niki wis suwe ora ketemu jaran wedok. Mari ngono niki malaikat Jibril nyalip, lalu kemudian jaran-jarane Firaun niku kudu ngoyak. Firaun tidak bisa mengendalikan. Asline niku kepingine Firaun tidak akan mengejar, tapi mergo jarane niki ndelala niki ngoyak jaran napa wadon niku wau.
Akhirnya mlebu kabeh. Bareng mlebu kabeh, Nabi Musa sak kanca-kancane sampun nyebrang, niki tasih teng tengah-tengah laut. Allah ndawi banyu niku balik kembali. Apa yang terjadi, Pak? Fir'aun ketika mau tenggelam, Fir'aun mengatakan begini, aku saiki percaya karo pangerane Musa. Dia mau beriman kepada Nabi Musa, tapi nyawa sudah ditenggok. Mau tobat, mau beriman, tapi sayang waktunya dia sudah tidak ada. Maka dalam tafsir Sawi dikatakan Fir'aun kemudian dilelepake. Terus dilelepake, Pak? Dilelepkan. Apa dilelepkan itu? Ditenggelamkan oleh malaikat Jibril, cangkeme niku dijejeli lumpur terus ditenggelamkan. Enak wae kowe. Waktu urip menindas rakyat, waktu urip kowe ngaku dadi pangeran, saiki arep mati kok arep iman, lah kok kepenak kowe. Ora iso, dilelepke mati. Dan ternyata terbukti dalam sejarah ketika jenazahnya Fir'aun ditemukan, ternyata mulutnya memang benar-benar banyak lumpur di sana. Apa pelajarannya, Pak? Jebul nikmate wektu niku, Pak. Wong iman wae nek wektune wis kentekan ora iso ditampa wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wong arep tobat selagine malam yughargir, selagi nyawa belum ada di tenggorokan, itu tobat niku saged ketampa. Pak, Bu, kabeh wong niku duwe dosa, leres napa mboten? Leres napa mboten? Jajal wong kene lanang wedok ngacung sing krasa ora duwe dosa ngacung. Halo? Kabeh niki duwe dosa. Pak Lurah duwe dosa mboten? Duwe napa mboten? Duwe. Rakyate duwe dosa napa mboten? Ketua takmir duwe dosa napa mboten? Pengurus NU duwe dosa napa mboten? Sing lagi ceramah wakeh dosane, Pak. Apa dikira kalau sudah pakai peci, pakai baju putih, pakai jas, pakai sarung terus orang duwe dosa? Dosane nang kene iki, nang pengajian iki sing paling akeh dosane wong sing paling akeh ngomongi. Berarti siapa gue? Sing ceramah ya. Mulane ceramah aja suwe-suwe men ngomongnya ora akeh-akeh. Setuju? Kan wonten dawuh ngeten, man kasura kalamuhu kasurat dunubuhu wa man kasurat dunubuhu dakhalan nar. Sapa wonge kakean ngomong mongko kakean sing kakean dosa bakal mlebune. Berarti ngomong aja akeh. Oke, Bu? Ya Allah, shollu ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Semua kita ini punya dosa, Pak. Maka yang paling baik di antara orang yang berdosa niku, mulane dawuh Kanjeng Nabi, kullu bani Adam khata'un. Saben-saben anak putune Nabi Adam niku khata'. Khata' niku cara santrine asal kata dari khotik. Khotik niku maknane wong sing salah. Kalau khata' itu artinya wong sing bolak-balik gawe salah. Bu, saya tanya sama ibu-ibu, jenengan berbuat salah kepada suami satu kali apa berkali-kali?
takon sing wadon dhisik. Berkali-kali apa satu kali? Berkali-kali pernah minta maaf. Coba tak konfirmasi ke sing lanang. Bener salah berkali-kali nggih? Apakah berkali-kali minta maaf? Tidak. Tidak. Loh, ngendikane Kanjeng Nabi kullu bani Adam khata'un, kabeh kula sampean niki tukang gawe salah. Tapi wa khairul khata'ina at-tawwabun, sebaik-baik orang yang salah adalah orang yang tawwab. Tawwab niku nggih segot mubalaghah dari taib. Tawwab maknane napa? Nek taib niku wong sing tobat, tawwab artinya wong sing akeh tobate. Maksudnya napa? Setiap salah tobat, setiap salah tobat, setiap salah njaluk ngapura. Iku wong sing paling apik. Maknane sakwalike wong sing paling elek, wong sing gawe salah tapi ora tau ngrasa. Ana ora sing kaya kiye. Ana apa? Akeh wonge teka endi biasanya jilbab ireng. Jilbab ijo. Ya Allah, shollu ala Muhammad. Mulane para rawuh sing kula mulyakaken, sing paling penting niku sakniki napa? Ayo mumpung awak dhewe isih duwe wektu ndang cepet-cepet padha tobat wonten ngersane Allah Subhanahu. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Ngeten Pak, kula tak cerita. Biyen ana wong salah loro. Sing siji jenenge iblis, sing siji jenenge Adam. Niki sekalian napa niku khol ya sekalian muharraman ngoten nggih. Pertama sing salah pertama niku iblis. Napa iblis riyen salahe nalikane teng swarga iblis didhawuhi kalih Allah. Kan Allah dawuh aku arep gawe khalifah ning nggone bumi yaiku rupane Nabi Adam. Malaikat podo protes, kenapa harus Adam? Singkat cerita intinya setelah dites sing menang Nabi Adam. Sing unggul niku Nabi Adam. Akhirnya diperintahno kabeh. Wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa wastakbara wa kana minal kafirin. Ya Allah, iki swara wis rada entek. Biasane kula ngaji niki nek ana wedang jeruke swara tambah apik biasane. Biasane niku nek teng mriko-mriko biasane kula disediani wedang jeruk. Ya seje desa, seje cara niki teng mriki ora ana ya ora apa-apa. Lah nggih, masyaallah. Teko niki wau kula teko terlambat napa pas niki. Non pas piye lagi pas nyumet udut pas kon munggah niku udute kura tinggal. Ya Allah, dugi pundi wau pas niku malah ibu-ibu wedang jeruk ngeten niku riyen kabeh makhluk
makhluke Gusti Allah para malaikat niku kon sujud marang Adam sebab salah menapa niku sampun kalah ujiane sing menang Nabi Adam. Lah fasajadu illa iblis, malaikat kabeh padha sujud, sing ora gelem sujud niku jenenge halo mulane kok ana perintah salat. Halo Gusti Allah perintah sampeyan salat, sing salat niku kaya malaikat, sing ora gelem salat Bu, niki iblis niki ora gelem sujud, itu berarti dia melakukan kesalahan, lalu kemudian dia diusir dari surga. Tapi sayangnya iblis niki duwe salah, tapi orang ngerasa. Buktine napa? Buktine terus ayat Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis niki moh kon sujud aba. Terus napa? Wis moh kon sujud tambah wastakbara. Wis salah lah tambah takabur, sombong. Niku kelakuane ana wong dosa dielikno karo ketua takmir kok malah marah-marah, niku berarti rodok mambu-mambu. Sallu ala Muhammad. Pun dia bersalah Pak, tapi dia tidak mau bertobat, malah kesalahan kedua yang dilakukan oleh makhluknya Allah. Siapa yang bersalah? Nabi leres napa mboten? Adam niki sak sampune iblis diusir saking swarga, Adam kalih Ibu Hawa niku didhawuhi kalih Gusti Allah. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Adam niki sing dawuh Gusti Allah, iblis wis metu saka swarga, saiki awakmu karo bojomu uskun anta wa zaujukal jannah, antengo sakinao tenango ning swarga karo bojomu. Oh niki Adam niki kon anteng nang swarga kumpul karo bojone. Bojone siapa? Bojone dhewek. Halo. Mula ana wong-wong maribaya nak nang omah kumpul karo bojo kok ngrasa ora tenang, niku berarti wong kuwalik. Kudune nek bojone nang omah, sing wedok nang omah, sing lanang nang omah, kudune ya malah anteng. Ana Pak wong Semarang niku nek ana sing lanang ning omah, malah sing wedok niku malah ora seneng. Halo Pak, kok ning omah wae to Pak? Ora mancing ta apa kok nang omah wae? Wonten mboten sing ngeten niki? Uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Sampean ben anteng ning kene mangan napa wae kabeh silakan. Arep mangan jajan oleh,
arep ngombe aqua, oleh arep ngombe teh, oleh arep ngombe jeruk, langkah kayak Sallu ala Muhammad, Sallu ala Muhammad. Silakan makan apa saja Adam dan Hawa, ning larangannya cuma satu, wala taqroba hadhihi syajarah, ojo cedak-cedak karo wit kuwi. Wit kuwi niku maksudnya napa? Buah khuldi. Itu saja Pak larangannya. Jadi memang dalam hidup sejak dulu Pak Bapak dan Ibu, barang sing halal niku akeh, sing haram niku mesti sithik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten Pak? Minuman sing halal niku akeh Pak. Nggih napa mboten? Air putih halal, teh halal, kopi halal, napa malih? Aja muni wedang jeruk maning, panitiane tersinggung. Wedang jeruk halal, gitu. Napa maneh? Teh botol halal. Minuman sing halal pirang-pirang. Sing diharamna niku mung siji, khamr, arak. Niku malah kadang-kadang memang sifatnya menungso, nek sing dilarang niku biasanya malah podo pena. Nggih napa mboten Bu? Nggih napa mboten Bu? Alah bapak-bapak ki wis duwe bojo halal, turu bareng halal, turu jejer halal, turu tumpuk-tumpuk halal wong bojone kok. Tapi kadang-kadang malah senenge napa niku nek delok bojone tangga malah lebih tertarik daripada bojone anake wong lanang sing kaya kowe kene. Ya bojone sampean kaya kowe Bu? Ora ya? Muga. Wonge tapi ora pada teka ya. Iki sing teko niku wong soleh kabeh. Allahumma amin. Sing dilarang siji tok, jangan dekat-dekat dengan buah kulti. Tapi ternyata Nabi Adam juga masih tergoda. Bon, singkat cerita, Adam makan buah kulti. Salah napa mboten? Salah. Beliau juga akhirnya diusir dari surga. Dua makhluk yang diusir dari surga, yaitu iblis dan Adam. Tapi apa yang membedakan Bapak Ibu sekalian? Yang membedakan adalah sikap dari dua makhluk ini Pak. Sama-sama berdosa, tapi sing siji ngakoni dosa, sing sijine sombong ora ngakoni dosa. Maka iblis dilaknat oleh Allah sampai kiamat sak keturunane. Tapi Nabi Adam begitu diusir dari surga Bapak Ibu sekalian. Saya membaca dalam sebuah kitab yang ditulis oleh Ibnu Qudamah Ad-Dimashqi. Niku nulis kitab judulnya Kitabut Tawwabin. Niku diceritake Nabi Adam begitu diusir dari surga, menyadari satu kesalahan itu Pak, beliau beristighfar fi riwayatin niku 40 tahun, ono malah sing riwayatake sampai 100 tahun istighfar, ngistighfari dosa siji istighfari 100 tahun, ono sing ngendikan 40 tahun. Kula sampean 40 tahun gawe dosa istighfare ping pira? Halo. Dulu Nabi Adam satu saja salahnya istighfare minimal 40 tahun Pak. Loh, ayo kula jenengan belajar kalih Nabi Adam menika bahwa Nabi Adam niku salah tapi menyadari kesalahan. Nah, mumpung masih ada kesempatan, monggo Bapak Ibu sekalian, mumpung isih ana umur, nggih, apa maneh
ngapunten kula jenengan sing wis mulai tuwir-tuwir niki. Kertos tuwir tu. Wis mulai STW napa STW? Setengah tua nggih, umur 40 tahun munggah. Ayo niki kudu mulai kula panjenengan sami padha ndang cepet tobat wonten ngersane Gusti. Nabi Adam niku le tobat niku 40 tahun wiridane napa? Ayo diwaca bareng-bareng nggih, sami hafal napa mboten? Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana lana wa tarhamna lanakunanna. Ayo sing kompak Bapak Ibu bareng-bareng nggih. Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tar lanakunanna minal. Kurang kompak nih Bu, ora pada hafal. Hafal nggih, sepisan mana ben ping 3. Ayo bareng-bareng. Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna Allahumma niku Nabi Adam Pak menyesali satu dosa istighfare 40 tahun. Lah kula sampean 40 tahun dosa ora tau monggo Pak niki diwaca nggih. Robbana maknane Robbana duh pangeran kula dolamna angkusana kula sampun berbuat dolim kepada diri kula piyambak Gusti. Wa illam taghfir lana lamun panjenengan boten ngapunten marang kula Gusti lanakunanna minal khasirin yakti kula mangke dados tiang-tiang ingkang rugi Gusti. Mulane Kanjeng Nabi Adam salah tapi ngaku salah niku di ngapura dosane. Tobate Nabi Adam ditampa kalih Allah teng wulan Muharram. Maknane napa Bapak Ibu sekalian? Kula jenengan saniki mumpung tasih teng wulan Muharram, ayo mumpung umur masih ada kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, memperbanyak niku wau waosan istighfar Nabi Adam ben dosane awake dhewe di ngapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Pun niku kula ngajak dumateng kula lan panjenengan Pak wis umur niki mumpung isih ana arep golek apa maneh. Ngapunten Bapak Ibu, saya mengingatkan kepada saya sendiri dan panjenengan niki ana hadis niki mengingatkan kita.
niku tenggene kitab Qami'ut Tughyan, kitab cilik niku karangane Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Niku mengingatkan kula jenengan sing sami pun mulai sepuh-sepuh niki. Ngendikane Kanjeng Nabi ngaten, innallaha ta'ala yanzuru ila wajhis syaikhi sobahan wa masaan. Jarene Kanjeng Nabi ndawake sak temene utawi Allah iku saben isuk karo sore niku terus mengamati para orang-orang tua yang disebut dengan syekh. Syekh niku nek cara kitab fikih maknane napa? Wong sing umur 40 tahun munggah niku saged disebut napa? Syekh. Secara bahasa niku kula wis 57 tahun, berarti kula niku Syekh Muhammad Arja Imroni. Pak Wakil Lurah umur pinten? 45. Oh, berarti pun Syekh sinten po asmane? Abdul Razik. Syekh Abdul Razik. Ibu-ibu sing wis umur 40 munggah ana Syekh Mulyati, Syekh Syekhah nggih, Syekhah nek wedok niku. Non Syekhah sinten? Umayyah. Lho, Syekhah Rafi'ah, pun macam-macam niku, nggih. Pokoknya wong sing umur 40 tahun munggah niku masuk kategori syekh. Niki sing pun 40 tahun munggah jajal ngacung. Loro tok. Liyane niki 30 tahunan nggih. 30 tahun kok rambutnya putih kabeh. Lah, apa yang dikatakan oleh Allah ketika Allah memandang mereka, Pak? Pagi dan sore. Faqala Allah Ta'ala ya abdi qad kabura sinnuka wa daqqat wa raqqa jilduka wa daqqa adhamuka wa qaruba ajaluka. Niku dawuh Gusti Allah ngelekno marang wong-wong tuwa ngeten. Kawula ingsun eling ya syekh-syekh niki, wong-wong sepuh niki 40 tahun munggah didhawuhi qad kabura sinnuka, umurmu wis tambah tua. Wa raqqa jilduka, kulitmu sudah mulai berkerip. Wa daqqa adhamuka, tulangmu sudah mulai lemah. Wa qaruba ajaluka, ajalmu sudah semakin dekat. Ya Allah, sampai ndak nate pireng panggilannya Allah sing ngeten iki, Pak. Halo. Niku tiap pagi dan sore niku Gusti Allah ndelok sapa sing arep dijabut nyawane niku diawasi terus kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane terus Gusti Allah dawuh piye? Terus Gusti Allah dawuh ngeten sing diceritakno Kanjeng Nabi, fastahi minni fa inni astahyi an u'adzibaka li syaibika. Dawuh Kanjeng Nabi, mulane awakmu sing umure wis tuwa, kulitmu wis tambah keriput, tulangmu yang sudah mulai melemah, ajalmu yang sudah mulai mendekat, fastahi, ayo kowe isino karo aku, ngendikane Gusti Allah. Ayo do isin. Mosok wis wanen isih judi wae. Wis wanen isih mabuk wae, isino karo aku, niku ngendikane Gusti Allah. Tapi
tapi insyaallah wong kene tak blok ora ana sing doyan botol. Ora ana ya. Halo. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Kowe isino nek awakmu isin karo aku. Isin niku maksudnya napa? Lah nek wis sepuh-sepuh ngene kok do ora gelem munggah masjid niku berarti ora isin karo Gusti. Nek awakmu isin karo aku bakal isin nek nyiksa awakmu mergo awakmu wis metuwane, aku nyiksa kowe, aku isin. Tapi syaratnya kowe kudu isin karo niku ngendikane Gusti Allah. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Ya Allah, jangan menjadi tua-tua keladi. Semakin tua semakin dadi. Ya Allah. Bu, mulane wong nek tambah tua, bener Pak, kulit mulai keri, pipi mulai untu mulai nggih napa mboten? Tapi wong saiki niki kadang-kadang pada berusaha menolak tua. Nggih napa mboten, Bu? Lah ya Allah wis umure 60 tahun, mlebu salon, jarene apa? Sakniki ana kon narik pipi men kenceng. Dijahit ning kene men ditarik ngeten niki. Ya Allah, sakniki sing laris niku zaman modern niku napa? Kosmetik napa niku jenenge Bu? Men kinclong niku napa? Skincare. Ya Allah. Nang Semarang kuwi kosmetik sing paling laris skincare. Teng mriki padha Bu. Mulane kadang-kadang wong Semak niki wong Semarang, wajahe niku glowing, pangane ireng. Ana ora teng mriki? Sikile ireng, tangane ireng, wajahe napa? Glowing. Lah sing dirumat wajahe tok sing di skincare terus. Ya Allah, wong do ora kepingin ketok tua. Padahal nek kula jenengan wis jenenge umur niku ora iso diapusi, nggih napa mboten Pak? Masih kulit dioperasi, tapi tenaga tetap ndak bisa Pak. Lah nek wis sepuh niku kula mawon umur 57 niki. Biyen jaman 40 tahun ngaji kali santri niku lungguh sila sak jam setengah, tangi ku langsung jenggelek, mlaku langsung iso. Saiki bar ngaji sak jam ngoten, kula nek isuk maos tafsir Jalalain nggih niku tangi niku dadak cekelan apa, soalnya degol niki pun padha pegel. Iku berarti niki pengeling-eling saking Gusti Allah nek awak dhewe niki wis padha nek wis tua ora ana liyane fastahi minni, ayo padha isin karo pangeran. Nah pertanyaane, isin karo Gusti Allah niku piye sing dimaksud? Dalam hadis lain saya cari penjelasannya. Kanjeng Nabi nate dawuh marang para sahabat, sahabat, istahi minallah haqqal haya. Sahabat, ayo podo isin karo Gusti Allah dengan sebenar-benar isin. Sahabat niku kok jawab ngeten, faqalu nastahyi minallah alhamdulillah. Kanjeng Nabi, alhamdulillah kula sampun isin kalih Gusti Allah. Ngoten niku jawabane. Kanjeng Nabi dawuh, laisa kadzalik, ora koyok ngono. Sing tak maksud ora mung pengakuane, tapi sing dimaksud kalih Kanjeng Nabi napa? Kon isin karo Gusti Allah niku maknane napa? Manistahya billahi haqqal haya falyahfadhir ra'sa wa ma hawa wal yahfadhil batna wa ma wa'a. Niku cirine wong isin karo Gusti Allah, cirine napa? Siji,
Maka kalau kamu ngaku izin kepada Allah, peliharalah kepala dan apa yang ada di sekitar kepala. Apa itu yang di sekitar kepala? Banyak. Meripat loro. Nggih. Napa niki? Tutuk, bahasa Semarange cang, bahasa kasare cocot. Nggih. Niki cangkem. Nggih, terus napa malih? Niki kuping. Ayo ngendikane Kanjeng Nabi, bukti nek kula jenengan izin karo Gusti Allah, peliharalah apa yang ada di kepala kita, termasuk apa yang ada dalam tempurung kepala kita, otak. Wis tuwa uteke aja mesum wae. Halo? Wis tuwa pikirane selingkuh wae. Ana ora sing kaya kiye. Wonge teka biasanya pecine ireng. Berarti kula bareng niki ya. Ya Allah, shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Maka dari itu ayo Pak, lesan kita jaga, telinga kita jaga, niku tandane kula jenengan izin kalih Gusti. Lah nek wong wis tambah tua kok sing metu saking cangkeme niku isine fitnah, isine provokasi, isine nglendengi tangga, nek isine senenge ngunek-ngunekake kanca, nek iku berarti tandane kula sampean mboten izin kalih Gusti Allah. Nomor loro napa tandane izin? Wal yahfadil batna wa ma wa'a. Ayo reksoho, jagalah perutmu dan apa yang akan dikandung atau yang akan dimasukkan, akan diwadahi oleh perut. Maknane napa? Kula jenengan nek ajeng ngunjuk, ajeng dahar, diperiksa, didelok iki panganan halal apa Falyanzuril insanu ila ta'ami Falyanzuril insanu ila ta'ami. Gusti Allah dawuhi falyanzur, mongko becik ningali sapa al insanu menungso ila ta'amihi marang panganane insan. Ana wong ngeyel, Pak, kula nek marep mangan mesti tak delok, nek ora tak delok keliru mlebu irung. Maksudnya mboten ngaten. Maksudnya lihatlah makanan kamu itu artinya apa? Lihatlah apakah makanan itu halal atau Halo? Niki ana berita, Pak. Ana kabar wong nek mangane barang haram, ngibadahe ora ketampa, dongane ora dirungokno Gusti. Yen ana riwayat alon-alon mawon niki rahasia. Kanjeng Nabi nate mlampah-mlampah kalih sahabat Abu Bakar, lah kok ketemu nang musala ana bocah nom lagi ndonga wektu duha ngoten niku, ndongane karo nangis-nangis. Nyuwun rezeki sing kadang, jodoh sing ayu. Ya Allah, nyuwun niki karo nangis-nangis. Jarine Sayyidina Abu Bakar, Masya Allah, bocah nom iki kok soleh temen. Wong donga iso karo nangis. Nah, Gusti Kanjeng Nabi malah dirawi malaikat Jibril, didhawuhi malaikat Jibril, Kanjeng Nabi, bocah nom niki ngesakne. Lah ngesakne pripun malaikat Jibril? Iya,
bocah nom iki Gusti Allah sampun dawuh aku moh ngrungokno dongane bocah niku. Lah napa sebabe? Ternyata senajan dongane karo nangis-nangis tapi cangkeme niki biasa kanggo lewat barang haram, manganane hasil colo, panganane hasil korup. Kuwi dongane ora dirungokake Gusti. Wong mangan barang haram, salat niku lho ora ketampa. Aja meneh kok panganan sing mlebu ning awak, Pak. Imam Ghazali nyritakake ana wong kok nganggo sarung, sarunge regane 200.000, tapi duwite ana 10.000 sing kekurangane niku dicolongake. Sarung kanggo salat niki nek sarunge sah cara fikih salate sah, tapi nek ketempelan barang haram ibadahe gak ditampa Gusti. Iki meneng kabeh iki padha nyekel barang haram lho, mikir nggih. Sallu ala Muhammad. Kula mikir Pak, lah kae wong sing korupsi triliunan kaya apa? Nggih. Umpamane tuku sarung 200.000 sing 10.000 nyolong wae iku salat ora ketampa. Lah apa maneh kok sampai korupsi kae pinganane ana penangkapan besar-besaran ketua BGN Badan Gizi Nasional. Wah, lah korupsine tuku sepeda motor listrik pabrike durung ana wis dibayar regane 2 kali lipat. Tuku kaos kaki regane kok 7,5 juta Pak. Padahal anak kula SD niku tuku kaos kaki 50.000 apik. Kuwi 750 nggih. 750.000 kaos kaki cap. Wah, korupsi pirang-pirang triliun ditangkepi. Kuwi kula batin, Pak. Lah kuwi wong korupsi semono akeh, apa ibadahe iso ketampa? Nek diuntal apa ora terus engko ndeke niku arep mlebu neraka kabeh. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Nggih, mulane Indonesia niki para rawuh akeh wong pinter tapi do ora ben. Nggih napa mboten Bu? Sing korupsi kae wonge titele profesor, doktor, insinyur, sarjana di hukum. Napa sarjana napa? Sarjana hukum, wono sing dokter ambles. Nggih. Wah, wong sing titele niku pirang-pirang. Ning ora bener, yo mau ora tau ngrungokno pengajian niki bahwa makanan haram niku arep ndadekake neraka, oh ibadahe ora ketam. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, "Manabata min haramin fannaru ahakku bihi." Daging sing tumbuh dari barang haram, maka neraka lebih berhak atas daging yang tumbuh dari barang haram. Padahal sing jenenge pakanan atau minuman Bapak Ibu sekalian niku nek wis mlebu tenggene awak kula jenengan, makanan ini diproses melalui sistem metabolisme tubuh, lalu kemudian diolah di dalam perut, dicerna, mangke sari-sari makanannya akan dibawa oleh darah, dikelilingkan ke seluruh tubuh, sebagiannya saripatinya mengganti sel-sel yang mati dari badan kita, sebagiannya jadi daging, sebagiannya jadi sel-sel yang menumbuhkan tubuh kita. Itu mangkane Imam Ghazali dawuh, wong mangan barang haram niku dosane ora iso ditobati, kejaba sok tobate niku nek njaluk halal marang wong sing bondone dicolong. Mulane ana wong kok korupsi APBN, Mbak. Kuwi kudu njaluk halal wong sak Indonesia. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula nyuwun halale nggih. Kuwi nek wong
Sa Indonesia 270 juta muni nggih. Terus siji ngomong kula mboten nggih niku tetep ora iso. Medeni napa mboten Pak? Medeni napa mboten? Mangkane nek sampean izin karo Gusti Allah, ayo aja sekali kenapa sampean teliti sing arep mlebu weteng niki halal napa ayo mumpung kula sampean isih urip pokoke dereng pejah kados sing dihauli menika. Mulane niku ajaan kula pertama napa wau, ayo mumpung isih ana umur ndang cepet-cepet, jangan ditunda-tunda, cepet balik ning dalane Gusti Allah, kersane mengke dipanggil Gusti Allah, sowan wonten ngersane Gusti Allah dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma tak elekno Pak, wong selagine masih hidup, kita tadi kan sepakat kita semuanya punya dosa niku Pak, saya sering umpamakan di mana-mana. Dosa itu selama kita yang punya dosa masih hidup, dosa itu seperti ulekan semen pasir adukan semen isih teles niku nek kula sampeyan isih urip, dosa niku kaya adukan semen sing isih teles. Semen nek isih teles nempel ning tembok, umpamane kok bentuke tidak sesuai dengan gambar, ngerubahi gampil napa mboten? Semen disemprot banyu niku mawon saged ambrol. Tapi Pak, nek kula jenengan nyimpen dosa teng awak kula jenengan dereng tobat sampai kula jenengan mati, maka dosa itu seperti tembok-tembok yang sudah kering seperti ini. Sampean kalau mau merubah bentuk cagak niki Pak, krana wis garing, kowe nek arep merubah cagak niki kudu dinapa? Dibeteli, nggih napa mboten? Ngertos dibeteli. Di napa cara mriki? Dicucuki, nggih napa mboten? Mulane Pak, niki perumpamaan. Wong nek akeh dosane durung tobat nang jero kuburan niku dicucuki kalih malah. Asline malaikat niku ora arep nyiksa sampean, ning mergo sampean dosane niku ibarate wis garing ning awak, men dosane do ucul niku kudu mudeng mboten nggih. Tapi nek kula sampean sadurunge mati wis tobat, dosa wis diculno kabeh, ditobati, istighfar nggih, jenengan ngakoni salah wonten ngersane Gusti Allah, insyaallah Pak engko mati nyusul Mbah Abdurrahim, Mbah Sara Linggajaya, insyaallah nek wis ditobati dosa-dosa wis entek, bakal kula jenengan kepenak teng akhirat, teng alam kubur. Allahumma amin. Bon, sing terakhir Bu, iki ana resep niki penting. Ana resep sing penting sing niki jarang kula sampaikan. Niki kula teng mriki pas eling bejo sampeyan. Kula jenengan niku mangke nek mati teng alam kubur niku nek akeh dosane ya alam kubur niku dadi panggonan siksa, nek jenengan wong sing akeh apike insyaallah alam kubur jadi tempat berbahagia. Allahumma lah niki ngendikane Imam Ibnu Katsir tenggene tafsir Ibnu Katsir ndawake, nek wong-wong Islam iki kok kepingin nang kuburan mangke ora disiksa kalih Gusti Allah,
carane piye nalikane urip setiap dina maca surat Al-Mulk. Ngertos surat Al-Mulk? Mboten mulek napa niku? Genine mboten mulek mboten niku. Al-Mulk niku surat Tabarok niku. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sak piturute sampai rampung nek saged setiap hari dibaca niku ngendikane teng nggone kitab Ibnu Katsir niku wonten cerita umpamane ana wong lebokno kuburan diparani malaikate arep nyiksa Pak wis nggawa napa jenenge wau nggawa pecut nggawa pethik nggawa palu gitu niki ngendikane tenggene tafsir Ibnu Katsir diceritakno mangke surat Mulk niki arep muncul malaikate digetak malaikat kowe arep nyiksa wong iki iya wani kowe nyiksa wong iki sing ternyata wong iki niki apal aku iki ning jerone awake wong iki sampean kok apal surat Al-Mulk niku Al-Mulk mangke ngrewangi sampeyan ning alam kubur ngadepi malaikat sing arep nyiksa. Ora wani malaikat Pak sebab nopo nang jero awake wong kuwi ana surat Al-Mulk. Muga-muga wis sampeyan anggere diwaca bendina Pak, kok sewulan wae kok apal Pak. Setiap badha maghrib Al-Mulk diwaca. Engko apal-apal dhewe, ora usah ngapalke apa meneh sing sepuh-sepuh, mboten usah nyengaja ngapalke diwaca terus suwi-suwene apal. Allahumma niki kanggo kula jenengan slamet teng alam kubur penting Pak. Lah nang kuburan ku dhewean Pak. Dhewean ora ana sapa-sapa. Kowe nek sampean digebuki gebor Pak. Waduh. Sing tukang mabuk gebuki waduh. Allah. Ora ana sing krungu. Astu ngendikane Kanjeng Nabi sing iso krungu jeritane wong ahli kubur niku sinten? Ana loro, yaiku siji kewan niku ayam, wedhus niku nek lewat kuburan iso krungu Pak nek ana wong disiksa. Nggih. Krungu. Malaikat iku iso krungu nek ana wong sing disiksa. Kula jenengan mboten nate maknane napa? Penjero medeni Pak. Makane ayo niku wau resepe kita segera bertaubat, segera mengisi umur kita dengan amal yang baik, ramekan masjid, utamanya sholat 5 waktu, mudah-mudahan mangkeh dipanggil Gusti Allah napa malih wau ditambah maca surat napa Bu Al-Mulk insyaallah mlebu kuburan wong sing ditinggal padha nangis sampeyan mlebu kuburan padha guyu mergo seneng. Allahumma amin. Pun mugi-mugi ingkang kula sampaikan menika wonten manfaatipun kagem kula lan panjenengan mengintrospeksi diri kita, ora usah nuding-nuding wong liya tapi ayo koreksi diri kita. Aku iki wis mulai tambah apik apa durung kersane kula sampeyan mangke musale nyusul Mbah Abdurrahim nyusul Mbah Jaya menika dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Mekaten mugi wonten manfaatipun menawi wonten atur ingkang boten rena ing penggalih saestu nyuwun agunging pangaksami. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.